Bos tekong. Serombongan tekong semanggi kula hadu. Oh, gantian nyami lagune ya. Ayo mangga dipersilakan. Kangga bos tekong. Ini kayaknya mah kayak nonton sulap. Iya. Ayo dalan-dalan. Kanggo sudah syuting. Siapa syuting ya, Kang? Duwe pacar siji kurang lurus sing kaya apa wadon kanggo bandingan mimiripan sing paling sayang mimiripan asik mimiripan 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 matane ringas bae oplik ke mandaleng bokong mimiripan sing kakang kula wis diadang-adang Mimi Suhada asik sampe kene sing durung bayar mamanya Bayu Bunda Fauzia mamanya Bayu Bunda Fauzia mamanya Bayu kula si wong ayu ora watir bli payu Papa Dela ilang wong siji Papa Dela sing paling sayang Pagela apa perlu kulas ningku Pagela tiruan kaya sampean supaya kakange weru kula kamasih payu Mimi Zahra mata meringas bae Mimi Zahra blik ke mandeleng bokong Mimi Zahra sasobai ning wadon Mimi Abel ku sayang sayang yang dalam mama pakailah mama pakailah
Fauzia, mamangnya bayi Bunda Fauzia, mamangnya bayi Bunda Fauzia terus. Apa